karo aku ki banjur simbah ki kanca ruwange sapa yen kowe nututi karo aku. Lah Kakang mau ngejak dolanan. Lho basa bareng. Wong loro malah ditinggal bapa dhewean lho, Kang. Lah mula saka kuwi kowe bali wae, aku arep nang Tegal. Aku ki arep jupuk telo, kok digodhog dipangan bareng. Ning aku yo kepengin melu Kakang Umbaran kok. Pokoke Kakang Umbaran lunga ning ndi hujan melu pokoke. Dadi kowe ora kena tak elingke, kowe tetep bacot. Kepengin melu aku. Aku kepengin melu Kakang Umbaran ning ndi ae aku kepengin melu. Tak blakake wae. Sak tenane aku pancen arep ora ing Prasawaja Pait golek gawean. Kanggo mulyamu, ya mulyane wong tua. Kula sarep pime bali yo. Mau Kang aku melu. Pokoke melu Kakang Umbaran yo Kang. Tok yo Kang. Piye? Hujan kang sepados mangsul ning piyambakipun bacot. Ana sarene wis ora kaya dening ing ngune raine Pujan wis ajara cara jek kaya ngene. Tak ganti jenenge dadi Joko Pancen. Embaran. Apa? Lali-lali den eling-eling. Mergo kowe wis mentala karo dulurmu Pancen. Aku bakal nyejakke warang kowe. Lali-lali den eling-eling. Joko Umbaran rekoso rekasaning si Pancen ing busuke isih luwih rekoso kowe. Senajan to apa guru wis ngandhakake sak rekasa-rekasane Pancen iki luwih rekoso. Nanging aku ora gagas. Sing baku aku bisa temu ing Prasawaja Pait.
Ayo diajak. Miyos kakung apa putri? Menika miyos kakung Kang Mas. Miyos lanang. Waduh, di anak lanang aku. Sumbene sunat tak tanggap kedokteran. Mau doro Dawuh dalam sinuwun. sepule anakku kok ya wis lair. Nggih, anak kula nggih sampun. Anakmu ya wis padha wae melu lair. Menika laras sinuwun, menika putra kula kelawan Kang Mas. Miyos napa to? Putra panjenengan miyos napa? Diajeng Inggih. lanang kok wadon diajeng. Miyos pawestri sinuwun. Wadon. Minangka panjenengan paseksan sinuwun, anak kula niki laire wancine dalu, damare menika riyep-riyep, kirang wulaning purnama sidi, kula jenake Damar Wulan. Damar Wulan. Pripun rak? Mboten jarak lek wong jeneng bedhekan kok. Diajeng Duh, mau doro. iki Ya mbok menawa Gusti Akra jagat wis paring margi yen anakku lair wadon mau doro. Ingsun bakal masake tetengerah anakku lawan Kang Slira. Nuwun sewu pangapunten nggih sinuwun nek putra panjenengan piyambak kula sing ngekeki jeneng rak mboten apik. Ora apa-apa mau doro wong Kang Slira mono. Salah siji warangka ning Kraton Majapahit. Lah ingkang garwa mboten pare. Apa to diajeng? Mboten kula kantun nderek panjenengan kok sinuwun. Ya wis ana tembungan. Angge orang-orang kowe ra gawe tak olehke momong ngono. Oh nggih nika, nggih. Minangka mintar dawuh ingkang sinuwun Artema Keprabon wonten ing Majapahit, ratu antaraning patih kula badhe nyamektakaken ingkang putra pun paringi tenger Sri Subasiti. Sri Subasiti. Mau doro. Nggih. Mau werdi piye kok Sri Subasiti? Sri niku sing lumrah, kajare Mbok Sri kaya dene pangan lumbunge pangan Sri. Kusuba niku kewan sing kae nek nglandhak siti niku lemah. Dadi cahyaning Kang Putra benjang menika dados punjering tanah Jawa. Monggo, monggo Kang Putra. Ya jeng. Iki wis tak wenehi menehi ya mau doro Sri Subasiti. Kaya-kayane aku ngembak pranata adilane Kraton Majapahit diajeng. Aku rumangsa wis lingsir suwe banget. Sauntara aku pasah bongkokan Kraton Majapahit. Ayo, diajeng. Kados pundi menika kakang. Wonten menawa garwa kula sak sampunipun rumaos kawon anginipun batangan kan panjenengan malah kapara sak menika ya swasanaganipun kakang.
Patih pikersa ingkang surun dipasrahi negara ing Majapahit sawutuhe cukup anakmu gedheke aku. Kang Mas Patih monggo. Kang Mas kula derek Kang Mas. Aku stuko oleh Kadipaten Grandi. Nanging aku durung mangerteni ngendi pawan sing aran Kebo Marjo. Tak sumbar. Hei, Marjoe. Iki lho adepono Joko Umbaran. Sopo kowe wani nyumbari kelawan Kebo Marjo? Aku duta Sraya saka Praja Majapahit. Setya lan kekarepanmu apa? Aku kepengin ketemu pawan sing aran Kebo Marjo. Aku Kebo Marjo. Kowe Kebo Marjo. Kebo Marjo. Yen kira tak dak. Kowe tunggu lho tak sowan kene Sunan Prabu Baji. Malah dibokosok balik. Yen kowe ra gelem bali, sapa berarti bakal tau gelu-gelu aku. Wah, sangat tak gendek sudah. Wah. Bosok kowe umbaran. Mati kowe. Layak to layak. Sungunane Nyuwun Cahya kang tumiba iki ana satya kang sekti Hamandra Guna. Weh, Den, buka. Legen. Wonten apa niku wonten apa? Ana bedhen. Wonten apa? Monggo kula aturi nunjuk. Menika nunjuk adalah nggih. Legen. Cik. Patur nuwun sanget. Sampeyan niku sampun sadari dhateng kula. Kantos kula mriku diceritak wonten ing papan menika menawi to boten wonten jenengan. Boten musuh panjenengan. Menika tasih sederek panjenengan piyambak. Monggo kula aturi krepo dhateng Kula puji kula. Umbaran. Aduh. Yo kene apa kowe durung mati? Aku durung mati. Kenapa aku bisa ngujung lawan kowe maneh, Kebo Marjo? Aja kok anggap aku wani. Aku kalah karo kowe. Lanjut. Yen nyawaku isih kanil ana ing ragaku, aku tetep wani karo kowe. Raka gedeng sawe. Umbaran. Kebo Marjo. Sadurunge kowe dadi wangke sambato kelawan wong atuwamu barang. Sadurunge aku kok pateni Kebo Marjo. Gedhe pamaturunku aku kok wenehi kang supaya aku bisa pamit kan wong atuwaku. Ibu Jingawati, kula pamit pejah Ibu. Umbaran. Yo Napa kene apa kowe muwuh jeneng Jinggawati, Awit Biyung Jingawati ki wong
kira bisa mateni aku. Kowe ane Jinggowati. Waduh, Mbaran. Kene opo kowe ra kandha sadurunge? Kene opo sawise kowe tatu warang kranjang? Kowe lagi kandha Mbaran. Awit aku kautus sinuwun Prabu Brawijaya kang supaya aku mateni klan Kebo Marsuwe. Yen kaya ngono, munggahe gegerku, aku bakal ngusadani kowe Mbaran. Sulap ora sihir. Nggih. Sakwise sumure Kebo Marsuwe tak tugel, Ngoten. kok malah dadi pusaka loro cacahe. Nggih. Ya iki kang bisa darani Gada Wesi Kuning. Iki pedang Kuntasukayana. Nggih. Lajeng kersa pengen menapa sih Gusti Raden? Dadi bingung aku. Awit sedaya retu wonten ing Praja Majapahit sampun sirna. Nggih. Sakmenika sami Gembul Bujana Andrawina. Pagelaran Satiwurung Toprak Kacul Jaya dalu menika sampun purna. Sugeng kondur sugeng sare ngantos pinanggi pinjang taun ajeng. Matur nuwun.